Yuk lagunya nangis getih Kang. Lagunya nangis getih. Majikannya masih melek-melek ini majikan. Bapak kaji siapa kana? Kanggo Kang Anjas. Spesial kanggo sedulur. Kanggo sedulur Fred. Mangga. Wae. Kanggo Mimi Cici. Aduh. Yang punya nasi uduk. Kanggo Mama Tarmini, Mama Abil sing duwe bos dolar. Bener. Kanggo Menesia sing duwe butik wong Google. Mimi Cici. Senajan nangis getih hati kita bisa kunci di bakal sun terima najan sumpah sayang asik kanggo Mimi Haji Erang percuma Mimi Cici harus apa Mimi Cici bos nasi percuma kita balik cinta wis kanggo wong sejen bakal balik mani majikan lanang majikan wadon kanggo papa Haji Asep sing berdua direngo dan badan di bakal bisa hilang tetap keciri bisa bersih Mimi Cici bos nasi uduk Mimi Cici bos nasi uduk matur kesuwun nih sehat-sehat sedulur kuno sing batang ayu rupane Sri Kandi atine bermoni sumpaning batin dibakar dumangan mani tekading mati cici luru gani percuma kita rujuk sekian wis dadi percuma ngajak balik cinta wis kanggo wong sejen di bakal bareng mani majikan yang punya nasi uduk Mimi Cici super lekok tangan jasmoro wong bojong gede Mama Haji Asep Kanggo calon majikan ya kanggo omae Nesa sing duwe butik jecret sing duwe bugel direno daning badan di bakal bisa hilang tetep ciri di bisa bersih kanggo Pak Bisa, kanggo Bapak Security. Direno daning badan dibakar bisa hilang tetep kecil bisa bersih. Laki wis butuh najan sirah ayu rupane Sri Kandi atine bermoni sumpaning batin dibakar dumangan mani tekading ati kita kudu luru gati
dasarmu percuma kita balen cinta wis kanggo wong sejen pripat